Ya, terus ya sampean ben-bengi lak tanggapan terus. Ngene iki lak rada hemat materi ya ta. Emang kamu yang paling mengerti aku. Kenapa? Iya, kan jadi aku tuh enteng gitu loh kerjaan aku gitu kan aku seneng. Aku nggak tahu kamu tuh batin gitu aja langsung ngerti aku. Iya, karena aku itu melihat kamu itu yang penting pokoknya datang ke Madangkara itu hatimu tenang, damai, senang. Wah, itu seneng banget aku, Pak. Pak, hop. Apa? Iki mau lek nyangoni piro kok akeh men ketok ini? 200, Bu. Biu akeh men lho. Lho iki anu iki samayang kok, cekel wayang lho. Jale. Polahno dulu ya. Ayo. Kendange dhewe ya le 200 ya. Ayo. Ding. Wah, ayak pamungkas. Barno. Dung. Dang. Pendang sapa entek-entek-enteki. Dang. Nonano upama mundut suarane si ungkul kaya biyen zaman aku sih dadi garwane Bu Kesi anyaran. Bu Kesi sik nyindeni senior dalang. Nate kula nyopiri Bu Kesi niku dalange Pak Nom Surata hari jadi kabupaten mboten perlu kula sebataken. Kula ngeterke mlebu teng gapura kabupaten pendopo nika kula semprit kali satpam. Prit, siapa ini? Saya mengantar Bu Kesi. Sopirnya? Nggih. Menjauh dari lokasi, sana belakang. Siap. Kalau parkir ke mobil zaman si Livina nih kok, Livina nih kok terus kalau nyunggi dingkli Ibu Kesi kan koper Ibu Kesi. Orang nyono, bareng saiki kok janis dadi kaya ngene. Estur yen niku. Aku yo aku iso mongko anake Mbah Sukron Suwondo, cita-citaku dadi dalang kondang. Saiki kok malah nyunggi dingkli. Ning alhamdulillah sakmenika awit saking support utawi dukunganipun Bu Kesi. Piye Pak? Saiki arep nyindeni sapa-sapa, Pak. Arep nyindeni sampeyan tok kowe tetep tak dukung piye carane iso deal. Nyatane ya wis trima luwung ngeten iki. Matur nuwun Bu Kesi. Tresna karo bojo, kula kepengin gawe sound system mboten duwe dhuwit, mboten duwe modal. Bu Kesi ya kebat langsung sawahe didol. Pokokne sound system. Dadi niki son niki dhuwit sawah Pak niki estu. Tur sawahe bojo. Tur le Bu Kesi le noroki kula ngantos kodhe ngoten niku. Ning upama wong wedok sing tombok niku memper mergo kula kali Bu Kesi niku tuwek Bu Kesi.
Ning bareng wis rabi kok capo malih tuwa aku malian. Ngoten niku mesti wis dipaske karo pangeran. Nggih. Yo. Ibarat wong numpak perahu nggih cengkok niki sing mari kula gandrung kayungyun edan kepayang kalian Bu Kesi niki. Alah gombal amoh pakmu. Mau sore pengen jegur juglangan karo Elisa. Mbok eling lho. Saiki bareng goro-goro ngono ngrayu aku, padune ning omah ben ora tak sampluk parut to. Ayo mesti kok sampluk palur mrembler aku mesti. Berdarah-darah wong paruti ora tau kanggo. Dandakne tenan kok Bu Kesi cengkok niki sing marai kula edan kepayang apa neh pas kula nonton wayang sing nyinden sampean terus menyura metu estu niku yakin sampean nembang apa nyindeni nika srepek durma pelok barang sampean sing walah kula teng bureklir iso gulung kuming tenan wis prasetyo piye carane iso kecekel aku sinden kae alhamdulillah pangeran ngidini kelakon tenan. Arep kaya ngono arep golek kaya apa to Bu Kesi? Sampeyan wis ayu, setia, sugih. Rayuane. Oh Mbak Elisa ngene malah mari ngentekne awak. Betul. Jadi kula saya kurus. Mesti senene terus. Nggih. Estu Pak, kula niku sing kula pikir niku jangka panjang tenan. Estu. Mbak Elisa ini golek bojo mesti dhek gandeng tanggapan terus ya artis viral, golek bojo ganteng ning sing goblok ngono. Dihapusi. Ora ding tetep sing jajar. Ya. Ya Bu. Lumampah Nono tanpa neng madyane ing jala tibane napa Bu Kesi? Dindang Semarang. Oke. Ya alam-alaman tenan iki. Sias ya. Tamah gunjing anggen jong ning pakulingan. Tarik Bu. Ya.
Mbak Lia Bukesi niku. Nah, ya. Iki ya ringik-ringik lha iki. Setelane gamelan ijo ya Mbak Lia iki ya. Wis, anggere Mbak Lia sing nembang gamelan ijo muni ngono iso kaya bojo. Ayo, Ya lho. Siapa bisa menggulung benda Ayo Mbak Uun Febrian dari. Nah iki apik-apik kabeh iki mirasa kabeh. Un. Matur sembah nuwun, sik tak selani siji jingkas. Iki anakku wedok Umi iki wis kadung latihan wiwit wingi. Apa iki aku njaluk tulung kowe bar ditembangke iki diketok Mas Yosi. Yen perlu aku nyuwun tulung karo Mbak Elisa iki diviralke. Iki apik tenan iki. Tenan. Langgame ya apik, lagune kepenak, cakepane ya menggelitik tenan. Wah, ya apa le? Abote katresnan ya. Ya, Bapak Nono. Menengan lho bintang tamu. Ayo. Kok singkas sih. Dawane yen ora kleru asmara ndene. Apik cobi bapak-bapak ibu-ibu di apa diresapi terus kalimate utawi syairipun cakepanipun menika dipun gatekke apik tenan iki karyane Mbak Sukron iki ning ibarate kaya mutiara kependhem. Heeh. Dibuka ning kene. Iya. Ya Jarawaning Sulistyang warani Wroh kepyering jagat raya ayumu mong lahir wae hapsari soteng iwang endra jaba lan jero beda kalong alit mangsa jambu kok pedhot talining trep
tresno. Ayo karo diresapi ya Om, karo ngiling-ngiling lelakon sing ngawuri. Ayo apik iki. Iya. Aku bingung campur buyung nego mendung terus agawe payung aku kok kaya wong linglung harap aku tuh ning rasaku jane sing bagus bojoku apa aku keliru panyawanku roh sang pambayunku manyang bojoku kok metu bosanku wiwitane ora gagas mring wong bergas omang adem limas tresno bojo banjuran tas yen nganti tegas aku wis ikhlas. Ngelak tenan. Iya. Sing bregas mas timbang mrene aku gede katresnane sing kondang ramane mulanjur apa mandang Sik nduk, sik men cetha nduk, men cetha. Iki saire piye cakepane piye. Penting banget. Wah apik ngangge Purwakanti. Yang ong kabeh, as kabeh. As wajik murah. gawane napa langgame? Langgame wae. Langgame aku bingung campur wuyung Bingung campur wuyung terus. mega mendung terus agawe payung. Aku kok kaya wong linglung. No. Aku kok kaya wong linglung arep tak putung ning rasaku gandrung. Nah, jane arep dipedhot ning kok aku seneng ngono kuwi. Ah, ngono kuwi berat kuwi. Terus kedua, Jane sik bagus bojoku. oh iya, terus Apa aku keliru panyawangku? Bareng roh sang pambayunku. Menyang bojoku kok metu bosenku. lah bareng roh wong lanang liya karo bojone terus bosen. Biyen kaya apa len tresnani le romantis nganti kaya apa bareng ngerti wong liya luwih ganteng nyawang bojone kaya kumban. Wiwitane ora gagas. Ora gagas si as-asi. Mring wong bergas omah ngadep limas. Tresno bojo bandio rantas. Yen to nganti tigas aku apa wis ikhlas. Nah iya nganti tigas pegatan apa wis ikhlas. Terus bar as-as terus ngendi apa iki? Sing bergas mesti ndang mrene. Sing marang bergas aku gedhe katresnane. Nadyan sing kondang ramane mula njur aku apa mbandang wae. Mandang wae, geblas lah.
Terus terakhir Sampun. wis ki mau ya. Sampun. Oh iya, wah aku kesenengan terus gelem mandek ngono. Elok wi ya ben diviralne karo Umi karo Mbak Elisa ben ditrenke karo Mbak Uun yen pas kelenengan ning Madiun. Karo Mbak Tutik nang Ngawi iki sesepuh sinden lho. Iya. Nang kono sinden-sinden anggere Mbak Tutik teko langsung nyembah kabeh. Kabeh padha tiarap. Yo kok watu bandemne kok. Lambene ora. Lah iki sing perlu tak luruske iki go anu Mas Gareng lan kowe Bagong. Ide-ide seperti ini ora kudu kok bintang tamune ditampilke sik. Ngene iki malah saran utawa masukan dari Ibu Mbak Elisa malah ngene iki. Supaya jangan saya terus nanti sinden-sinden Madangkara biar tampil biar kelihatan anu Pak Yoyo ngono kuwi harus ditampilkan dulu nanti saya gampang. Ngono kuwi tegese memberi tempat untuk berekspresi para sinden-sinden liya-liyane untuk mengibarkan ya kuwi bendera supaya viral nyusul kaya Mbak Elisa lho ngono kuwi. Jadi ya mohon maaf pada para sosok netizen iki, oh bintang tamu nandang nembang-nembang. Ini memberi kesempatan yang lain supaya rata. Lah ngono to Mbak Elisa, bener to? Nah, ngadeg kok njajal aku njaluk anu, kok luruske sing bener janjane piye lah kuwi. Jeng, niki kula ngadeg. Ngono. Oh, jeng. Nggih bintang tamu ya. Lah kula niku remen nek wonten sinden-sinden kados Umi sakniki pun dados bintang tamu pun berkembang HP-ne pun kalih. Mengke gantian Birgita, Mbak Uun jelas itu udah jadi sinden yang diidolakan sinden-sinden. Nah, ini kan yo kudu ditampilke nggak semua orang tahu. Betul. Kudu dilihatin. Bu Kesi, biyen yo terkenal nih kan VCD. Nah, iya. Nah, kan iku nggih harus dikeluarkan wong yo jelas apik. CVD player. Ayo, radio. Nah, apa meneh iki bintang Jokorto, Mbak Luna Maya, atau Eman, Mbak Lia iki. Ini adalah tanpa Mbak Lia juga nggak akan terjadi seperti ini. Karakter Madangkara kurang kalau tanpa Madangkara Mbak. betul. Nah, itu harus ditampilkan terlebih dahulu. Kalau bintang tamu langsung arep dhewe yo juarehi nanti ya kan. Ayo, terus ya sampean ben bengi lak tanggapan terus. Ngene iki lak rada hemat materi ya ta. Emang kamu yang paling mengerti aku. Kenapa? Iya kan jadi aku tuh enteng gitu loh kerjaan aku gitu kan aku seneng. Aku nggak tahu kamu tuh batin gitu aja langsung ngerti aku. Iya karena aku itu melihat kamu itu yang penting pokoknya datang ke Madangkara itu hatimu tenang, damai, senang. Wah itu seneng banget aku Pak di sini udah kayak nggih. keluarga. Mergo jenengan lek gelem ra gelem lak kaya tamu aku sing duwe omah. Piye carane sampean nang kene iso nyaman? Mboten namung sampean tok, semua bintang tamu Seluruh aku bintang bikin tamu. nyaman di Jelas sini. kalau ikut Madangkara seneng banget rasane wis kaya sedulur, kaya keluarga. Wah iya. Nah, saiki wayahe ben rada sumringah sigra. Aku arep kasih door prize oleh ya. Oh boleh, sampean lah. pokoknya wis padha wasih sampean. Ayo. Nah, tak kasih door prize. Iki dilalah ono sponsor, aku masih kejatah 1. Siap. Ya. Isih aku wingi siji di sini 1, mumpung di sini ono 1 juta. Yo. Iki ono 1 juta. Iki tak bagi, engko nggo Madangkara 500, nggo penonton 500, yang bisa maju ke depan tak kasih pertanyaan jawab entuk 1.000. Yo. Loh, penak, Pak. Ayo Pak, 1.000. Sampe ning sawah nanti pedhot boyoke lho sedina kuwi. Ayo. Gampang pertanyaannya, pokoknya seputar ngebel. Ngebel. Nah, ini nanti 500 untuk nanti nyanyi memanik ya Madangkara. Siap. Dibagi, singki tak bagi penonton. Yo, 5 orang, gampang banget. Apa ikon dari Telogo ngebel? Ikonnya apa? Patungnya sing ngadeg ning kono apa? Wah, gampang banget jari jawab 1.000. Yo, ono patungnya ning nggon Telogo. Maju sik ampun jawab Maju iki nggih. riyen. Maju lagi jawab nggih. Ayo Pak. Oh. Sinten ingkang berani maju 1.000? Lumayan Bali iki 1.000 ya iso nggo tuku sate wedhus. Ndi nggon kempul? Pundi? Pak, mriki Pak, panjenengan. Hmm. Wah, aku ndadak rono iki. Ayo. Ngertos mboten, Pak? Ngertos mboten? Ikon dari Telaga Ngebel. Apa, Pak?
Siji to aja akeh lek kumbagi piye. Satu ngacung. Nah, sapa berani? Pak Es ini Pak sing nganggo sarung. Kok sugih aja diwehi kene sing kono. Ah, kene. Pakile. Ya, apa? Apik ya sugih aja diwehi. Baru klinting. Ya. Benar, nyapa? Ana patunge. Patunge kewan apa? Ayo kene Pak, kene. Sugera. Jare nek Sugera entuk diwehi. Oh iya. Naga. Ya, betul. Naga. Ya. Terus telaga iki ana ning gunung apa? Ya ngacung kok. Ngacung apa? Pak, gak le ngacung isin-isin ya. Wis sanding kempul iki, Pak. Sanding Mbak. kempul ya. Nah. Gak isin ya, bebas ya. Apa? Gunung apa? Gunung Tambak. Betul mboten? Salah. Ya, Pak. Amung Bapak Sijo. Lah yo 50 wae berarti. Kan nggih kurang kok. Pinter ya. Nggih Pak Sijo, siap. Terima kasih Pak. Lakon wayang malam ini ya, gila yang kelima wis. Yo, sapa reti iki? Maju kok. Petro dadi rap. Betul Pak Cahyo? Betul. Iya, matur nuwun. Wes sah dinggo masyarakat. Mayan kok nonton wayang entuk gangsal 100.000. Gaktekke lakon berarti. Iya. Oh, niki sik 500 buat kas Madangkara. Ora dikek pertanyaan to. Oh, iki arep diuncalke kabeh iki. Hah? Arep diuncalke. Manut sampean, Sapa piye? sing iso? Lah iso Sing iso ngono kuwi. jawab. Heeh. Apa nggo kas? Nggo kas lho. Lumayan nggo tuku iket, Pak. Wah. Pak Heru. Sik nek ngono aku iki lho trenyo karo bocah cilik iki lho sing kaos lambine putih. Nah, maju sini le. Le. Nah, rene. Ah, sampean. Ah. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Disangoni Pak. Pak D. Rene. Nah, gawe miki Mbak Umi, ora sandredeg. Sampean lak seneng wayang, mesti nganti yah ini mesti seneng wayang. Nggih ta? Nggih, Nggih, asmane sapa? Wahyu Aldi Briantoro, nama panggilan Brian. Briantoro. Nggih, Oh, nggih, senengane wayang. nggih, Nggih. Niki wae metu wayang Gatotkaca mboten? nggih. Sebutkan satu saja nama lain dari Gatotkaca. Sri Kandi. Janaka. Kuwi bulike. Sini. Gatotkaca satriya ngendi? Pringgondani. Ya, 200. Benar. Matur suwun Pak Cahyo, mugi-mugi sehat, panjang umur. Amin. Bagas waras panjenengan slamet, kula ya slamet. Wah, kowe ndongakne awakmu dhewe sih, An. Pak ya. Amin ya. Amin. Yang penting apa itu karawitan Madangkara tetap jaya selama-lamanya dan sukses. Amin. Bisa sampai ke internasional bahkan ke luar negeri. Internasional ya luar negeri kuwi. Arep luar negeri sik luar neh no piye karepmu. Luar angkasa, Pak. Iya. Pak, hop. Apa? Iki mau lek nyangoni piro kok akeh men ketok ini? 200, Bu. Biu akeh men lho. Lho iki anu iki iso mayang kok. Cek wayang lho. Jale. Yo, polahno dulu ae. Ayo. Kuwi jenenge sapa? Petro. Sing aran jemblem ya sapa ora. Sikilku keder, Pak. Iya, blek Ojo yo buka, kowe. ojo buka. Ayo polahne sik wayange. Yo tak ndun, ayo. Duit Duit yo tak gawane disimpen. sik. Oh, Duit iya, yo iya. disimpen yo pinter bocahnya. Ya, sing dalang iki. Madep sana kamera. Ah. Nah, Wah, nyakil. Wih. nyakil. Ya. Ayo, Mas. Nah. Ayo 12. Tak. Duh. Tak. Telah. Duh. Tak. Sulit Pak kata ini, Pak. Sulit. Maunya apa? Wayangnya maunya apa? Boleh. Gatot Lha kaca. ngarepmu iki, Jupun. Ayo kuwi cekel kuwi prodo jaga mulih kewetak lho. Nah, kendange dhewe ya le 200 e. Ayo. Ding. Wah, ayak pamungkas. Barno. Dung.
tang dang. Pendang sapa entek-entek-enteki? Cek, Pak. Dang tak. Mabur. Ayo mabur sik. Delang. Ya. Wis ya. Wis do urusan. Nah, tak tambahi loro nya. Nggih. Ya, ki aku ya nambahi ki lho ki. Wis Oh, kok mau. nomplok kowe rezekimu. Wis. Ayo. Ya, panen. Brian. Mas Brian. Kri kan. Ki Briantoro. Wah. Briantoro. Jos. Jos. Nggih, wajan. Hah? Sing takon sapa? Oh, sanggare Marandana, apik. Ya. Mara iki nyedaki dana iki weweh. Mau Paguyuban wayang apa reok? Wayang ya wis, Marandana. ya. Dono ya sing hubungane karo dhuwit. Kowe bareng dikek dhuwit omong ae. Mau kon ngomong angel, nyakil. Wah, ya wis, ndang sehat ya, Le. Ayo. Niki mau suka buat masyarakat buat Siap. ini ben bahagia. Nggih. Terima kasih Fuyer 19. Lajeng niki mau panyuwunanipun memanik Pak Siap. Cahyo. Siap laksanakan, nggih, siap. Mamane pelok Nggih. karyanipun Om Sun Gondrong saking Miri Niki Gambar. rame-rame mawon. Hah? Rame-rame Mbak Uun, Nah, monggo Mbak ditunjuk. Birgita, Mbak Umi sama Mbak Tuti. Ya, rame-rame lah ya. Jong rame-rame kok. Ayo golek duit. Sekarang ya 17 derajat kok ya, jadinya ya pada kerukupan. Lah Dingin. sinden ya anggere kademen mesti kok kene krungu ya mesti. Lah aku dadi bingung ngono iki. Adem po pedes. Jiro lupatmo. Ini bagus. Wes ngelindur Pak Tuti maju ya ora nggawa mic. Wes kesuwen. Lali. Kang bawa mboten Pak Lis? Oh bawa nanti Oh iya, langsung monggo. digilir aja ya. Siap. Apa kono kencan. Oh, dewe-dewe ngebare lek Padang. Apa? Kantor Rinosa ya? Apa? Ya, oke, langsung. Ayo, saka anu. Ayo Tut. Sesepuh, ayo, Tuti. Sesepuh. Iki kaya mahasiswaku apa mong nggih. Ngono sik lho, ayo. Kan ciri khas Pak ya. Mahasiswaku ya nek esri ngono ya. Angel Pak ilangane piye carane? Mare kulino mendesah lho. Horor. Lah iki tak ganti bar iki. Neng nggon TV lho, soalnya ketok ayu banget ya. Dadine ya arep ganti piye sinomane jan wis kaya Tutik Salindri. Ayo, Tuti bersalin. Ini salendro. Tutik Kambi. Ya bir. Salendro. Sumanding sisihmu
hawane kaya diase kaya ning Sriwedari kok ya. Oper Mbak Elisa. Yen wis rina enggal ratri katul Hop Mbak Un, ayo. mong sliramu tanah liya tak tresnani lahir Monggo diaturaken langsung dangdut kemawon ya. Dados
kasih. Niki wau malah pamundhut saking Pak Lurah lho, malah dereng kula aturke, Mbak. Oh, napa sesideman ya? Nggih, sesideman dereng kula aturaken. Pisan niki wonten malih kathah ingkang paring WA, ngapunten nembe saged maos. Nggih. Saking nah, gitu iki. Nah, nggih. Iki lajeng dalu Pak Cahya pun tadi nggih, lajeng dalu mbuh sapa iki? Mas saya kula dari Jambon Ponorogo bocah lewo nyuwun gending. Wih, matur nuwun bocah lewo. Saking Pak Lurah Manjung Magetan, Mas saya nyuwun lagu nggih. Nggih. Niki ningali wonten posko. Wih, nggih Pak Lurah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Cahyo, Dimas Larso mboten saged ikut. Nyapa lho Cahyo. Salam sinyal nyuwun tembang. Wih, salam buat Pak Heru, Mas Ujar, Mas Noval Jaipong. Wih jelas ki sian. Mbak Umi, Bu Sukesi, Mbak Elisa, Mas Joko, Mas Tum. Wah ya. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Yucange salam saking para kanca seniman Bluro Selatan ingkang sak menika nderek nobar mirsani streaming. Nyuwun pangapunten nderek nyuwun lelagon ninggal katresnan. Nggih sampun kula aturaken saking Zamroni mahasiswa isi Surakarta. Ya. Ini semester loro iki wayangane apik laris iki. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Nderek Mangayu Bagyo, Mas. Salam budaya request nggih saking Paiman Jayapura Papua. Wassalam. Nggih. Saking Bapak Haji Daryono nggih. Saking Klecorjo Mejayan. Gayeng banget Mas saya dalem niki. Nggih, matur nuwun. Insyaallah kula sak kanca benjang tanggal 2 Juli sowan wonten dalem panjenengan Pak Daryono. Nggih, kentut listrik. Wah, ya udute mbuleki Mas. Wah. Nggih. Saking bar goro-goro aku mudhun Pak Rakuwat campur ngempet pipis saking Sukesi. Iya, boleh ya. Dibaca lho kaya ngono. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Lujeng dalu nderek Wungon saking Waris Sugiono Surabaya monitor streaming. Nggih. Juki Bojonegoro Ndander tasih nderek mendelok. Nggih. Anugi assalamualaikum, waalaikumsalam. Pak Cahyo kun tadi badhe nyuwun tembang. Nggih. Salam kagem sedaya kru Madangkara mugi tansah sukses selalu. Matur nuwun saking Supri Reok Jambon Ponorogo. Kirang marem wonten ing Pupus Mbijang tanggal 9 wonten ing Lembah Babatan Ponorogo. Bintang tamu nggih Mbak Elisa Meleh. Sip. Nggih, memantau lewat streaming nggih. Saking Mas Nanang Merem. Wah nggih, Pak Marsono, Pak Edian. Wah, sampun dipun hapus. Waduh nggih. Apunten Pak, nembe maca. Pesan ditarik. Apunten. Sesideman. Tapi Mbak niku penggirong tigon niku dimanfaatke Mbak. Ya nggih. Niku suarane apik-apik. Kabeh lho. Jumeneng mboten. Nek mboten jumeneng berarti kamera yang ngesot. Ayo nggih. Ora apa-apa lho, wis isuk. Jujare kene apa? Ayo kene duduk sini loh. Aku tak di tengah-tengah gitu loh. Duduk sini boleh loh. Ayo Mas Sulomo. Joko Sulomo. Ora ijen bertiga. Ayo sini. Nggih tutupan gitu tutupan. Ayo. Pinter ya. Ayo ki 50-50 lho nek mangkat lho. Lho kuwi lho. Yo kene paling ora madhep rono lenggah kene ra opane madhep rono. 50-50 iki. Kamerane mesake kuwi. Kameramene lho. Ayo coba. Yo ngadeg-ngadeg yo. Nah, yo. Lah, ngene iki gek jagongan.
Malah kaya disupitke masal gitu kan. Ayo. Urut yo. Sing urut tua sapa iki? Ayo. Tua ki Sulama, tua dhewe Ya, kok. rasa kuwan kuwi. Swidak papat. Nek kami sepuhi nganggo kaos kaki ciri-cirinya. Ayo, itu ciri-cirine kami Ayo, Sul. sepuh. Ayo. Nek wong lanangi nek kadung. Nek wong wedok ngene. Heeh. Wiwitane Oh, pengikutnya Mbak Wiwit TikTok. Oh iya wiwitane. Honda, ayo Mas. anderek sang peke Sing dicari apa to kok digini-gini terus tuh? Hilang. Hilang. Apa ki? Ayo bisa yuk. pria bagus kang olah budaya Monggo, sak menika Mas Saulin ya, Mas. Mas Taslim kok. Iya, solmete Mbak Elisa udah campur sari ora. Soulmate. sowan Kancane ya elek ning ndi. nyang kutha gedhe Sak laringkas. Bentara terus kayung Oper Mas Joko. jadi tak ngene kok gendake semua Tak tindihin. selendang kuning kang saking wukir bendoro Suara kok bendoro, suara sih. Suarane bendoro. swara kurang pramono ning wasesa ngungkrom Ya, Mas Ulomo tulungane sing sugih singkok ya, Mas. Ya. angungkrom marang bendoro tiasu lestyo pijer ngincangake Kamu gini sama siapa alis sih? Ketip-ketip terus loh. Mas Taslim iki sing kulon sing gandang. tak kira bareng Mas tak kira bareng Wis isuk kok, ayo. Terus putus asa bareng isuk. Terus ayo. terus tresno sesidem Matur nuwun saged pinarak kancana Mbak Elisa. Sing ditumbuk supaya tembang sampeyan. Mbak Elisa sih, ayo Mbak, sampean Mbak. Luweh bet
Nggih, matur nuwun dumateng Mbak Elisa, Umi lan sedaya kadang-kadang walanggana pengrawit. Lakone ye Petruk dadi ratu ning urung dadi ratu to, Lek. Ya bar iki no kok. Mergo nuwun sewu teng YouTube sampun kathah lakon Petruk dadi ratu nika. Lha aku nyuwun prisa karo Mbah Sukron Suwanda jebul yen cara wayang wong iki jane lakon berseri wiwit saka Mustaka weni maling terus pamane kuwi malam Minggu malam Senene kuwi Petruk dadi ratu. Dadi Petruk duwe daya kekuatan anggene dadi ratu kuwi mergo nggawa wujude jimat Jamus Kalimasada. Oh ngono. Lah ngono ayo, di palungguhan iki ning ndi paramu anggenmu mundi jimat Jamus Kalimasada bisa manfaat kanggo sesama ya, Truk. Ya kok amin. Nyat langing kawan jala kala bangga moncar binong. Binong ler kekonang surem sorot tentang padang.